Pedoman Remaja. Ira-iraan Mas Wawan. Anggitanipun S. Wahyuni Adi S. Wis 2 minggu iki Arinda nempuh KKN ing Désa Jati Karangan. Sawijining désa sing isih asri alami kebawah Kabupaten Trenggalek. Maune Arinda sing kulina urip ing Kutha Malang ora krasan manggon ing désa. Nanging meruwi tumanggape masyarakat sing grapyak, Arinda malih krasan. Apa maneh saploke sapatemon karo muda-mudi Karang Taruna sing tansah ajer sikape lan kebak memitran. Mbak Arin, kepriye? Rak yo betah ta ana kene? Pitakone Wawan, si ketua Karang Taruna, nalika arep dianakake rapat koordinasi antarane pengurus Karang Taruna karo para mahasiswa KKN. Alhamdulillah betah, Mas. Ing kene hawane seger lan masyarakate guyub rukun. Wangsulane Arinda. Dheweke ngundang Mas amarga Wawan kuwi luwih tuwa 4 taun. Dina mbaka dina Arinda tansaya krasan ing kono. Tambah rumaket sesambungane karo muda-mudi, utamane karo Wawan. Senajan penggawean saben dinane mbiyantu wong tuane menyang sawah, pranyata Wawan kuwi wawasane jembar. Mula bisa nyambung yen diajak ngobrol mahasiswa. Wawan pancen seneng maca. Arinda nate weruh dheweke nggethu maca ing perpustakaan kecamatan nalika Arin arep nyilih buku sing ana gegayutane karo tugas KKN. Biyen Arin ora percaya sing jenenge cinlok alias cinta lokasi. Mosok iya mung kepethuk sedhela banjur tresna. Nanging saiki dheweke ngalami dhewe. Amarga kerep kepethuk Wawan nalika rapat lan ngepasi ana kegiatan sing diprogram kanggo masyarakat. Banjur tuwuh sulur-sulur tresna ing atine. Antarane bocah loro nyambung tali katresnan kanggo mangun bebrayan ing tembe. Mung wae sing ndadekake Arinda kuwatir, apa iya wong tuane gelem nampa Wawan minangka anak mantu? Merga Wawan saben dina mung menyang sawah, dene Arinda calon sarjana pertanian Universitas Brawijaya. Ora krasa 3 wulan wis mungkur, Arinda sak kanca wis balik menyang Malang amarga tugase KKN wis rampung. Arinda bali sibuk karo kuliahe. Sesambungane karo Wawan diterusake lumantar chat WA utawa video call kanthi dedemitan. Arinda durung bloko marang bapak ibune yen wis duwe calon sing ditemoni wektu KKN. Arinda njur curhat marang Ratna, mitra rakete. Kena apa kok milih Wawan, Rin? Kamangka akeh cowok sing naksir awakmu. Doni, Prasetyo, Anton, Damar. Kari milih salah siji. Awakmu karo Wawan ora imbang. Bisa-bisa ora dipangestoni dening wong tuamu. Mumpung durung keladuk suwe, becike pedoten wae.
Kandhane Ratna menehi saran. Sing jenenge tresna kuwi ora kena dipeksa, Rat. Uga ora kena ditolak. Atiku ora bisa nampa cowok-cowok sing kok sebutake kuwi, senajan masa depane njanjekake. Kabeh kuliahe ing jurusan sing favorit. Nanging kepriye maneh, atiku wis kadung kejiret pemuda desa kuwi. Kandhane Arinda alon. Pangangene tumlawung marang dina kawuri nalika dheweke nglakoni KKN ing Desa Njati. Apa bapak ibumu maringi restu marang sesambunganmu karo Wawan? Pitakone Ratna nggatekake Arinda saka lamunane. Aku durung matur wong tuwa, isih ngrantu wektu sing pas. Karo maneh sing jenenge rejeki kuwi 1000 dalane, ora kudu kuliah dhisik. Arinda ngayem-ngayemi atine dhewe. Ngancik semester 8, Arinda njupuk program skripsi kanggo syarat kelulusan kuliahe. Dheweke banjur menyang perpus ndelok skripsi sing wis dadi kanggo golek inspirasi nggawe judul sing bakal diajokake marang dosen pembimbinge. Dosen anyar sing dimutasi ing kampuse. Asmane Pak Bagus. Arinda durung nate kepethuk apa maneh tepung karo piyambake. Dina Selasa esuk, Arinda menyang kampus. Ing dina kuwi, dheweke wis kangsen karo Pak Bagus kanggo nyetorake judul skripsi. Mengko yen wis disetujoni, banjur nggawe proposal. Jam 8 esuk, Arinda notok lawang ruange Pak Bagus. Bareng mlebu kaya ngapa kagete Arinda. Jebul sing ana kono Mas Wawan kekasihe. "Lho, kok jenengan Mas Wawan?" "Iya, aku pancen pindah mrene. Sampeyan rak durung ngerti yen jeneng jangkepku Bagus Irwandi Setiawan." Wangsulane Wawan kalem.